حيانا نهضة العلماء لإعلاء كلمة الله. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan masih topik bid'ah ya. Soalnya ini sudah kuno klasiknya, tapi sebagian masih aja ada. Jadi inti dari kisah Nabi Khidir dengan Nabi Musa dengan melihat lafaz ayat surat Al-Kahfi tadi, ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Si raja ini mau ngambil semua paksa. Kenyataannya perahu yang dinaiki Nabi Khidir tidak diam. Karena apa? Karena dibolongi, karena dirusak semit. Berarti dari fakta ini maksud kulla safinatin ghasba yang diambil perahu oleh si Malik ini adalah perahu sing bagus bagus sing walala megawe apa, buat apa diambil itu. Nah, jadi terutama orang NU ya dan umat Islam Indonesia ini, sahabat-sahabat, jadi jangan sampai meluaskan makna bid'ah yang menyeret ke neraka segala sesuatu yang baru. Makanya Imam An-Nawawi mengatakan seperti kulla safinatin ghasba tadi, wa fa inna kulla muhdatsah bid'ah wa kulla bid'ah dhalalah wa kulla dhalalah finnar. Ini hadis am makhsus. Maknanya luas memang, tapi makhsus dikhususkan. Dikhususkan apa? Yang menyeleweng dari syariat. Paham ya? Ya. Yang paling enak definisi bid'ah tercela yang dimaksud oleh hadis ini, definisinya Syekh Nawawi Banten ketika mensarahi Aqidatul Awam. Apa? Wassalatu wassalamu sarmada ala nabi khairi man qad wahada tsumma apa terus? Wa alihi wa sahbihi wa man tabi sabila dinil haqi ghairu mubtadi. Bid'ah yang dicela oleh syariat oleh Syekh Nawawi ditafsiri apa? Kullu ma uhditsa ala khilafis syar'i. Ma uhditsa ala khilafi amri syar'i. Segala hal yang diperbaharui, yang diciptakan tidak sesuai tuntunan syariat. Berarti kalau ada hal baru atau kita renovasi, perbaharui cuman sesuai dengan tuntunan syariat, tidak tergolong bid'ah yang sesat. Paham ya? Nah, ini juga ilmu yang diajarkan oleh Imam Syafi'i, yaitu mukhtalaful hadis. Hadis yang kayaknya kontradiktif dengan hadis-hadis yang lain. Hadis yang lain yang nyuruh kita terus update kebaikan gimana? Mangsanna sunatan hasanatan falahu ajruha wa ajruman fa'alaha. Wa mangsanna sunatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizruman fa'alaha. Siapa yang membuat kebiasaan baik, dia dapat pahala dan dapat pahala orang yang melakukannya. Terus siapa yang melakukan kebiasaan
buruk, perbuatan buruk yang dia ciptakan sendiri, ya, maka dia apa? Mendapatkan dosanya dan dosa yang melakukan setelahnya. Dari dua hadis ini dan berbagai hadis, akhirnya Imam Syafi'i menyimpulkan apa? Bid'ah itu dua, bid'ah madmumah dengan bid'ah mamduhah. Bid'ah yang baik seperti yang dikatakan secara terang-terang oleh Sayyidina Umar, ni'matul bid'atu hadhihi. Nikmat yang paling bid'ah yang paling nikmat ya ini, salat tarawih berjamaah dengan rakaat 20 itu bid'ah, tapi yang baik. Nah, itu Sayyidina Umar yang ngomong, ya. Sedangkan bid'ah madmumah ya ini yang tidak sesuai tuntunan syariat. Paham ya? Ini karya yang sangat bagus ini. Syekh Al-Allamah Abdullah bin Sid hadis juga, ahli hadis, meluruskan makna bid'ah yang tercela. Sama juga meluruskan apa namanya? Tentang tadi masalah tark yang ditinggalkan oleh Rasul itu hukum asalnya ya boleh, bukan haram, atau lebih amannya tidak menunjukkan apa harus ijtihadi. Kalau tidak melanggar apapun ya boleh, kalau melanggar ya haram atau setidaknya makruh. Paham ya? Jadi mangga teman-teman Ansor NU bisa baca ini ya. Jangan sampai keluarga kita terseret oleh aliran-aliran sebelah yang ya persis seperti Ka'ab bin Al-Ashraf tadi. Saya pecinta Rasul, saya pecinta Allah, padahal mah bukan ya. Jadi hati oleh jargon-jargon yang bagus, indah sekali, tapi justru buat apa? Menyesat. Kalimatu haqqin urida bihil batil. Hati-hati. Terus ya. Lanjut. Qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumi fid dharaini amin. Waruya lan den riwayatakan anhu saking Kanjeng Nabi, halaman 8 pertengahan ya. Dan riwayatakan halaman 8 pertengahan. Waruya lan den riwayatakan anhu saking Nabi sallallahu alaihi wasallam apa annahu teman satune Nabi iku qala dawu sapa Nabi, Al-Qur'anu Quran utawi Al-Qur'an iku sa'bun angel, mustas'abun lan den wilang-wilang angel. Iku sa'bun angel, mustas'abun lan den wilang-wilang angel, alaman ing atas sewong karihahu kang sengit sapa man ing Al-Qur'an, kang sengit sapa man ing Al-Qur'an. Wa utawi Al-Qur'an iku al-hukmu hukum. Wa utawi Al-Qur'an iku al-hukmu sumber hukum. Guru kami di Malaysia, Dr. Hasan Handawi mengatakan hukum secara bahasa itu apa? Pencegahan, man'an, pencegahan. Karena hukum-hukum syariat itu memang mencegah orang melakukannya dari melindungi, mencegah pelakunya dari bahaya di dunia maupun bahaya di akhirat. Makanya hukum disebut hukum karena mencegah kita dari bahaya dunia maupun akhirat ya. Faman mangko utawi sapane wong iku istamsaka cecekelan sapeman bihadithi kelawan hadis ingsun wa fahimahu lan mahami sapeman ing hadis wa hafizahu lan ngapalaken sapeman ing hadis, bisa ngafalaken bisa ngejaga
Ja'a mangke teke sapeman ma'al Qur'ani kelawan sertani Al-Qur'an. Ma'al Qur'ani kelawan sertani Al-Qur'an wa man lan utawi sapane wong iku tahawana nyepelekaken sapeman. Tahawana gegampang bae. Gegampangan sapeman iku tahawana gegampangan sapeman bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an wa hadithilan hadits ingsun khosira mangke rugi sapeman. Khosira mangke rugi sapeman ad-dunya ing dalam dunia wal akhirati lan akhirat. Amartu merintah sapa ingsun umat ingsun aya khudu ing ento ngalap sapa ummati. Aya khudu ing ento ngalap atau ngembil sapa ummati biqauli kelawan ucapan ingsun. Wa yuti'u lan taat sapa ummati amri ing perintah ingsun. Wa yattabi'u lan manut sapa ummati lan milu sapa ummati sunnati ing sunnah ingsun. Faman mangkutawi sapeman iku rodiya ridho sapeman biqauli kelawan ucapan ingsun faqad rodiya mangka teman-teman ridho sapeman bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an. Wa man utawi sapeman utawi sapane wong iku raghiba sengit sapa ingsun an sunnati saking sunnah ingsun. Ya, kalimat raghiba itu bisa bermakna sengit, bisa bermakna demen. Tinggal lihat huruf jer setelahnya. Kalau raghiba an itu raghiba bermakna sengit seperti hadis ini. Tapi kalau raghiba ila itu bermakna senang. Raghiba ila setelahnya ada ila itu bermakna senang ya. An sunnati saking sunah ingsun falaisa mangke ora ana sapeman iku minni setengah saking golongan ingsun. Minni setengah saking golongan ingsun. Nah ini ya, hadis ini mengatakan bahwa famanistamsaka bihadithi wa fahimahu. Barang siapa yang berpegangan dengan hadis saya dan mau memahaminya, ore cukup pakai terjemahan. Bagaimana cara memahaminya? Ya seperti tadi. Apa benar semua muhdatsah hal yang baru itu bid'ah? Dipahami sesuai pemahaman para ulama, bukan pemahaman otak kita sendiri. Harus punya pijakan ilmiah, referensi ilmiah. Wong nulis karya ilmiah saja kita harus ada referensi ilmiah, apalagi kita dalam beragama, dalam menghayati agama Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, harus punya referensi ilmiah. Siapa ya? Ulama ya. Wa hafidhahu dan menjaganya atau menghafalkannya. Ada Imam Ad-Daqiq Ibnu Daqiq Al-Aid, namanya siapa? Ibnu Daqiq Al-Aid. Ini mengatakan hafidha dalam hal sunnah itu tidak harus menghafalkannya, tapi minimal menebarkannya. Apa? Menyebarkannya. Menjaga hadis, hafidho itu tidak bermakna langsung menghafalkan. Menghafalkannya itu bentuk yang lebih bagus. Tapi minimal apa? Naqala anhu, nasyarahu, menyebarkannya. Itu sudah termasuk hafidho. Ya. Terus, wa qala landawu. Ya ini ya, waman tahawana bil Quran wa hadisi khosirad dunya wal akhirah. Ya ini ya. Siapa yang menyepelekan, menganggap mudah langsung tentang Al-Qur'an dan hadis, sembarangan, sembrono dalam memahaminya, maka dia rugi di dunia dan akhirat. Jangan menyepelekan. Baik menyepelekan dalam memahami ataupun berpegang teguh. Ya, semoga kita semua bisa berpegang teguh betul dan benar, tepat terhadap Al-Qur'an dan hadis. Terus waqala lan dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amalun utawi amal qalilun kang semit fi sunnatin kang netepi ing dalam sunnah, fi sunnatin kang netepi ing dalam sunnah iku khairun luwih bagus
min amalin saking amal katsirin kang muakeh fi bid'atin ing dalem netepi bid'ah. Fi bid'atin ing dalem netepi bid'ah. Lah ini bid'ah yang di sini maksudnya apa? Bid'ah madmumah yang tidak sesuai dengan tuntunan syariat. Ini hadisnya apa? Amal baik dalam hal kesunahan itu lebih baik. Amal sedikit sesuai dengan sunnah itu lebih baik daripada amal banyak yang sesuai dengan bid'ah tercela. Ya gimana? Pasti lebih baik lah. Amal sedikit tapi sunnah itu manfaatnya buat kita dan yang lain. Manfaat semua itu sumber kebaikan. Sedangkan bid'ah yang sesat diperbanyak sekalipun ya nggak baik. Itu dosa ya. Karena melemparkan kita ke neraka tadi ya. Jadi gitu. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al mutamassiku utawi wong kang cecekelan bisunnati kelawan sunnah ingsun inda fasadi ummati ing dalam nalika rusake umat ingsun iku lahu iku tetep kedue al mutamassik. Jadi khabarnya dua ini. Iku lahu iku tetep kedue al mutamassik ajru mi'ati syahidin utawi pahala 100 wong mati syahid. Utawi pahala 100 wong kang mati syahid. Utawi pahala 100 wong kang mati syahid ya. Dalam riwayat yang lain man ahya sunnati ya. Barang siapa yang berpegangan teguh dengan sunnahku di saat umatku sudah rusak, dia akan mendapatkan berapa? 100 pahala orang yang meninggal mati syahid ya. Ada lagi man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu ajru mi'ati syahid. Siapa yang menghidupkan sunnahku ketika umatku rusak, dia mendapatkan pahala 100 orang yang mati syahid, mendapat pahalanya. Ini menunjukkan apa? Sangat sulit sehingga pahalanya besar sekali. Atas dasar ini guru mulia kami Habib Sa'ad itu menulis kitab kecil banget tapi manfaat. As-Sunanul Mahjurah, sunah-sunah yang diabaikan. Sunah-sunah yang diabaikan termasuk apa? Pakai siwak dan sebagainya ya. Kalau kita siwakan itu lumayan, dapat pahala 100 orang yang meninggal mati syahid. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qad ji'alan teman-teman den tekani. Teman-teman den tekani apa bimaktubin tulisan. Apa bimaktubin tulisan minat Taurati saking kitab Taurat fi katafin ing dalam potongane balung. Fi katafin ing dalam potongane balung. Kafa wis nyukupi bikomin kelawan kaum apane humkon bodone apane humkon gobloge wa dhalalan lan tersesate apa ayar ghabu yen to sengit sapa kaum amma saking perkara atau adoh saking perkara ja akang teke bihi kelawan gawama sapa nabiyuhum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ghairi nabihim seneng maring. Nah lihat ya, yarghabu amma ila. Kalau ila berarti seneng maring seliyane nabine kaum, seneng maring seliyane nabine kaum au kitabin atau kitab ghairi kitabihim kang seliyane kitabe kaum.
cukup menunjukkan masyarakat itu sangat bodoh dan tersesat ketika mereka membenci ajaran nabinya, menyukai ajaran bukan nabinya, atau menyukai kitab bukan kitab nabinya. Walau kana lan lamun ana sapa Musa Nabi Musa iku hayyan wong kang masih urip, iku hayyan wong kang masih urip, iku hayyan wong kang masih urip, lama wasi'ahu mangka ora lega ing Musa, mangka ora lega tahu lega, ora ya lega enggak tenang, ora lega ing Musa apa ilat tibai angin manut ingsun, angin manut ingsun. Wasabaqo landingin koriban ing dalam zaman kang parek apa makna mutabaati, makna mutaba'ah fi kalamil Hakim at-Tirmidzi ing dalam kalame Imam Hakim at-Tirmidzi. Wa qad ruwiya dan teman-teman dan riwayatakan anis salafis salihi saking as-salafis salih, ya, generasi as-salafus salih itu yang dimaksud dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairul quruni qarni tsumma alladzi yalunahum tsumma alladziina yalunahum tsumma alladziina yalunahum. Jadi sampai generasi tabi'in. Generasi terbaik adalah generasi Rasulullah. Rasulullah berarti dengan para sahabatnya. Kemudian setelahnya generasi tabi'in. Kemudian setelahnya generasi tabi'in. Berarti termasuk sinten? 4 imam madhab itu termasuk salafus soleh. Imam Bukhari salafus soleh. Fi mutaba'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dalam nerangaken meluni Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan riwayatakan apa atharun pira-pira dawuh, apa atharun pira-pira dawuh katsiratun kang akeh, katsiratun kang akeh. Guru Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti yang tadi saya ceritakan, Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti tadi punya guru namanya Syekh Mustafa As-Sibai. Itu punya karya banyak, di antaranya Fiqhus Sirah An-Nabawiyah. Dalam prolognya mengatakan Nabi Muhammad itu memiliki kelebihan yang tidak dimiliki nabi-nabi yang lain, sehingga pantas beliau menjadi akhir para nabi dan syariatnya kekal sampai kiamat. Kenapa? Pertama, ya, Nabi Muhammad itu sejarahnya lengkap terbukukan, sedangkan nabi-nabi yang lain sedikit sepotong-sepotong saja, bahkan ada yang dipalsukan. Hadis-hadis Nabi Muhammad banyak nggak? Banyak. Nabi yang lain enggak. Padahal sampai sekarang udah berapa? 1400. Sudah 14 abad. Alhamdulillah kita masih bisa menikmati biografi dan ucapan perilaku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, Allah desain perjuangan kehidupan Nabi Muhammad, ya, sedemikian rupa sehingga kita sebagai umat akhir zaman tetap masih bisa melakukannya. Contoh Nabi Muhammad disengiti ning Mekah 13 tahun, tetap sabar sampai terpaksa akhirnya hijrah. Ada nggak kejadian ajaib gitu sehingga merubah semuanya? Ada nggak? Nggak ada. Normal sebagai manusia biasa berjuang, akhirnya hijrah. Kita bisa niru nggak seperti itu? Bisa hijrah. Mudah nggak hijrah?
meninggalkan satu tempat ke tempat yang bisa. Ketika sudah di Madinah, ternyata kaum aslinya Quraisy mengadap Madinah, sehingga masyarakat Madinah terancam. Akhirnya perang bisa nggak kita? Bisa. Itu salah satu yang dicontoh oleh Hadratus Syekh Muhammad Hashim Asy'ari, memilih jihad, meneladani Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lawan buatan jihad baik, lawan buatan jihad terus baik diperbudak ke rakyat Indonesia. Maji meniru roh bisa ditiru. Coba punten kita flashback ngikut perjuangannya Nabi Musa. Nabi Musa melakukan apa untuk mengalahkan Fir'aun? Nabi Musa untuk mengalahkan Fir'aun bagaimana? Tongkatnya apa di tancepaken ning pundi? Ning laut. Terbelah. Kira-kira kita bisa nggak seperti itu? Kita bisa nggak? Nggak bisa. Nabi Sulaiman bagaimana menguasai semuanya? Dunia dan semuanya nih. Dikasih mukjizat apa? Angin tunduk, bisa dindi, paham bahasa hewan, sakti mandraguna. Umatnya bisa meniru. Kita bisa nggak? Kalau seandainya Nabi Muhammad begitu, bisa nggak? Nabi Isa bagaimana? Wong Arab mati atau sudah mati bisa diuripakan maneh. Dari tanah lempuh dibuat burung terbang. Itu mukjizat, betul mukjizat. Tapi kira-kira kita bisa niru nggak? Enggak. Enggak. Kalau Nabi Muhammad mukjizatnya cukup untuk melemahkan, tapi yang menyebabkan Islam ini luar biasa karena kegigihan. Dan kita semua bisa meneladani Nabi Muhammad sampai ngelih ketika perang Khandaq. Ini juga kelebihan siapa? Nabi Muhammad, sehingga umatnya bisa meneladani. Terus yang ketiga, Nabi Muhammad itu perfect dalam segala hal, sehingga kita bisa meneladani 1, 2 hal, 3 hal. Lengkap. Biografi Nabi Muhammad itu lengkap. Jadi jenderal perang, sehingga orang-orang militer bisa niru Nabi Muhammad. Berkeluarga, lengkap boten. Punya istri, punya anak. Kita bisa niru orang yang berkeluarga bisa. Bisnismen bisa meniru Rasul. Ya. Lengkap. Nah, coba umatin Nabi Isa tinggal bab ngurus anak semisal, bisa niru Nabi Isa? Ya nggak bisa. Nabi Isa belum menikah. Ada yang bilang sudah menikah dengan siapa, Maria apa itu. Akhirnya keturunannya ya Isaac Newton sebagainya. Itu pendapat yang anti mainstream. Nabi Isa gimana perang? Pernah? Enggak. Ya, paham ya? Nabi Muhammad jadi imam masjid, bisa ditiru. Jadi lengkap. Kehidupan yang dijalani Nabi Muhammad itu lengkap dan semuanya patut menjadi contoh, sehingga kita umatnya selalu bisa benar-benar mengikuti Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kira-kira 3 itulah. Sebenarnya ada 5, tapi minimal 3 itu ya. Jadi kita harus ya berbangga kepada Nabi Muhammad, bukan pada diri kita. Bersyukur kepada Allah menjadi umatnya Nabi Muhammad. Nah, ini Nabi Musa ini ingin sebenarnya jadi umat Nabi
Muhammad, oh boten bangkit, nggak bisa kata Allah. Nggak bisa. Takdir kamu sudah selesai sama Bani Israel aja. Nggak bisa ngikut. Pengen sebenarnya, tapi udah bisa. Wafat dimi nah ya. Pokok ruwiyalan teman-teman dan riwayatakan sudah ya. Rawa. Contoh apa namanya? Perkataan kalangan salafus soleh, bagaimana beliau mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh dia. Rawa riwayatakan sapa Malik, Imam Malik bin Anas. Gurunya Imam Syafi'i, Malik bin Anas. An Ibni Syihabin, saking Imam Ibni Syihab Az-Zuhri ya. An rajulin, saking wong lanang min Ali Khalid, saking Ali Khalid ngriwayataken annahu ing teman satuhune rajul. Ing teman satuhune rajul iku salah takon sapa rajul Abdullah ibni Umar. Ing sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Faqala mangka dawuh sapa rajul, ya Aba Abdurrahman, hei bapane Abdurrahman, inna teman setune ingsun iku najidu nemu sapa ingsun salatal khaufi ing salat khauf wa salatal hadari ing salat umah fil Qur'ani ing dalam Al-Qur'an. Wala najidulan ora nemu sapa kita salatas safari ing salat safar. Faqala lan dawu sapa Ibnu Umar, sahabat Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, ya bena akhi, he ponaan ingsun, keponakanku, inna allaha teman satuhune Allah iku ba'atha wis ngutus sapa Allah ilaina maring kita Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala na'lamu lan ora weruh sapa kita syai'an ing suwiji wiji. Wa inna ma naf'alu lan angin pestine ngelakoni sapa kita kama kaya perkara ro'ainahu kang ningali sapa kita ing ma saking Nabi Muhammad. Ro'ainahu kang ningali atau kang weruh sapa kita ing ma saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini contoh bagaimana Al-Qur'an, bagaimana As-Sunnah An-Nabawiyah menjadi penyempurna, pelengkap dan penjelas yang tidak ada keterangannya dalam Al-Qur'an. Ada seorang kritis bertanya kepada sahabat Ibnu Umar. Sayyidina Ibnu Umar, putra sahabat Umar, ya, bapaknya Abdurrahman, bolehlah sholat khauf, sholat di rumah itu ada keterangannya dalam Al-Qur'an. Tapi kok saya nggak nemuin tata cara sholat safar, sholat dalam perjalanan, tata caranya nggak ketemu. Akhirnya kata Sayyidina Ibnu Umar mengatakan, ponakanku, Allah itu mengutus untuk kita, kepada kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita nggak tahu menahu, yang kita meniru yang kita lihat, yang kita tahu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya dalam berislam nggak cukup pakai Al-Qur'an, harus pakai al-hadis, as-sunnah an-nabawiyah. Dalam prakteknya sekarang Al-Qur'an dan as-sunnah tidak cukup bagi kita karena lompatan masa yang jauh sekali. Kita harus mengikuti para
Ulama. Itulah peran ulama, pewaris para nabi, untuk mengetahui yang punya warisan, yang mengetahui nabi ya, yang memberi warisan, ya kita harus tahu ahli warisnya. Nggak boleh langsung nyerobot, loncat ngambil harta waris. Harus tahu dulu dari ahli warisnya. Jangan meloncat. Lamun ngeloncat, wih, lah tiba nggone. Tiba lare. Paham nggih? Wa ruwiyalan den riwayataken an Umar ibni Abdul Aziz, saking Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Saking Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Ya. Apa anau teman satu ni Umar bin Abdul Aziz iku kala dawuh sapa Umar, sana gawe tidak lampah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa wallatul amri lan pira-pira wong kang nguasani urusan ba'da ing dalam sewese nabi. Waulatul amri lan pira-pira pemerintah, wis konon bae lah ndak enak. Waulatul amri lan pira-pira pemerintah ba'dau ing dalam sewese wafate nabi. Ba'dau ing dalam sewese wafate nabi, sunanan ing pira-pira sunnah. Sunanan ing pira-pira sunnah. Al-akhdhu kang utawi ngembil. Al-akhdhu kang utawi ngembil biha kelawan sunnah. Al-akhdhu kang utawi ngembil biha kelawan sunnah iku tasdikun aran ngebeneraken, iku tasdikun aran ngebeneraken bi kitabillahi kelawan kitabi Allah, wa isti'malun lan ngelakoni li taatillahi maring taati Allah, maring taati Allah, wa quwwatun lan kekuatan ala dinil islami ing atase ala dinillahi ing atase agamane Allah. Laisa urana iku li ahadin kedue wong siji, iku ahadin kedue wong siji apa taghyiruha ngerubah sunan, apa taghyiruha ngerubah sunan, wala tabdiluha atau ngeganti sunan, atau ngeganti sunan, walan nadharu lan ora ningali fi iman ing dalam pandangane wong, firo iman ing dalam pandangane wong, khalafaha kang nulayani sapeman ing sunan, khalafaha kang nulayani sapeman ing sunan. Man utawi sapane wong iku iqtada milu sapeman biha kelawan sunan, fahuwa mangko utawi man iku muhtadin wong kang pituduh. Wa manan utawi sapane wong iku intasara gawe tetulungan sapeman, gawe tetulungan sapeman biha kelawan sunan, fawa mangko utawi man iku mangsurun wong kang ditolong, wong kang ditolong. Wa manan utawi sapane wong iku khalafaha nulayani sapeman, berbeda dengan sunnah, ba'alan milu sapeman ghairu sabilil mu'minina ing selaine dalane pira-pira wong iman, ing selaine dalane pira-pira wong iman, ing selaine dalane pira-pira wong iman, wallahu mangke malingaken ing man, atau wallahu mangke ngejarake ing man, mangke ngajarake ing man sapa Allah ma ing perkara tawalla kang nguasani sapeman, wa aslahu lan nyeblosaken sapa Allah ing man, lan nyeblos tau nyeblos manjingaken sapa Allah ing man jahannam ing neraka jahanam, wa saat lan ale temen apa jahanam, lan ale temen apa jahanam, apane masiro apane atas, apane masirot gon baline tempat baline. Ya, Sayyidina Umar bin Abdul Aziz mengatakan intinya kita sebagai orang yang tidak menyaksikan
Rasulullah dan khulafaur rasyidin harus berpegang teguh dengan kebijakan, dengan kebiasaan Rasulullah dan khulafaur rasyidin. Jangan sewenang-wenang. Kalau sewenang-wenang diceblosaken ning neraka. Wa qala lan dawuh sapesal Atusturi usulu madhabina utawi pira-pira pokok ke madhab kita. Ini Sal Atusturi ini ulama sufi abad ketiga, lahir 200, wafat 270 sampai 80-an Hijriah ya. Ini tokoh sufi. Beliau punya tafsir yang sampai sekarang kita bisa baca ya. At-Tafsir Atusturi. At-Tafsir Atusturi, tokoh. Usul madzhabina utawi pira-pira pokoke madzhab kita iku salah satun ana telu. Iku salah satun ana telu. Al-iqtida'u neladani. Al-iqtida'u manut milu bin nabi kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fil akhlaqi ing dalam pira-pira akhlak wal af'ali dan pira-pira tindakan wal af'ali dan pira-pira tindakan wal aklu lan mangan minal halali saking barang halal wa ikhlasun niyati lan murniaken niat fi jami'il a'mali ing dalam sekabehane pira-pira amal niki di mana nih? Ini munasohah, ini intinya sama dengan mutaba'ah. Mutaba'ah itu mengikuti Nabi, munasohah itu mengharapkan baik dari mengikuti Nabi. Siapa yang ikuti Nabi pasti dapat kebaikan. Jadi dimaknain aja ya sampai akhir. Faslun utawi iki iku fasal fi wujubi munasohatihi. Ing dalam nerangaken wajib ngarepaken bagus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing dalam nerangaken wajib ngarepaken bagus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajib ala kulli mukallafin ing atase saben-saben wong mukallaf apa munasohatuhu ngarepaken bagus atau ngalap nasihat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa Allahu taala laisa 'alad du'afa wala 'alal marda ila akhirih. Laisa ora ana iku 'alad du'afa ing atase pira-pira wong kang apes. Apes itu lemah. Iku 'alad du'afa ing atase pira-pira wong kang apes wala 'alal marda lan ora ing atase pira-pira wong kang lare. Lan ora ing atase pira-pira wong kang lare wala 'alal ladina lan ora ing atase wong akeh la yajiduna kang pada ora nemu sapa alladzina ma ing rezeki yunfikuna kang bisa nyisungi nafkah sapa alladzina alladzina ora ana apa harajun dosa idana sahu ing dalam nalikane ngarepaken bagus apa du'afa ila akhirih ing dalam nalikane ngarepaken bagus apa du'afa ila akhirih lillahi maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah ma 'alal muhsinina min sabil ma 'alal muhsinina ora ana iku ing atase pira-pira wong kang gawe kebagusan iku al muhsinina ing atase pira-pira wong kang gawe bagus ming sabilin utawi dalan ngeluputaken atau dalan buntu utawi dalan ngeluputaken wallahu lan utawi Gusti Allah iku ghafurun zat kang akeh ngapurane
zat kang akeh ngapurane rahimun tur kang ulas asih. Rahimun tur kang ulas asih, surat At-Taubah ayat 91. Qala dawu sapa ahlu tafsir idza nasahu ing dalam nalikane nasihat, ing dalam nalikane ngalap nasihat sapa ad-du'afa ila akhirih lillahi maring Allah wa rasulian utusane Allah, ai idza kanu, maksudnya menasehat ngambil kebaikan kepada Allah itu bagaimana maksudnya? Ai idza kanu tegese ing dalam nalikane ana sapa ad-du'afa ila akhirih iku mukhlisina pira-pira wong kang ikhlas kabeh. Ing pira-pira wong kang ikhlas kabeh, muslimina pira-pira wong kang pasrah kabeh, pira-pira wong kang pasrah kabeh fisirri ing dalam tingkah samar wal alaniyati lan tingkah terang-terangan. Wal alaniyati lan ing dalam tingkah terang-terangan. Waruwiya lan den riwayataken an Tamim ad-Dari saking sahabat Tamim ad-Dari. Jadi Tamim ad-Dari ini di kekhalifahan Umar menjadi imam jamaah taraweh bagian perempuan. Imam jamaah taraweh bagian perempuan. Yang bagian laki-laki sahabat Ka'ab, Ubay bin Ka'ab. Imam yang laki-laki Ubay bin Ka'ab, Tamim ad-Dari imam yang jamaah perempuan. Radhiyallahu anhu, dan riwayatakan apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teman setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh inad dina teman setuhune hakikati agama, teman setuhune hakikati agama iku an-nasihatu ngarepaken bagus, iku an-nasihatu ngarepaken bagus. Inad dina teman setuhune hakikati agama iku an-nasihatu ngarepaken bagus. Inna dina teman setune agama iku an-nasihatu ngarepaken bagus. 3 kali Nabi Muhammad bersabda. Qalu dawu sapa ashab. Lihat sahabat itu nanya terus ya. Teteh kalau ada yang ditanyain enggak apa-apa di akhirnya. Liman maring sinten? Liman maring sinten ya Rasulullah gutusane Allah. Lillahi maring Allah wali kitabilan maring kitabe Allah wali rasulan maring utusane Allah wa aimatil muslimina lan pira-pira imami umat Islam wa ammatihim lan wong umumi muslimin wa ammatihim lan wong umumi muslimin. Fakafa mangke wis cukup bihadzal hadithi ingata kelawan iki hadis al masyhuri kang masyhur. Cukup apane dalilan dalile ala anna nasihata ing atase teman setune nasihat lillahi maring Allah wali kitabilan maring kitabe Allah wali rasulan maring utusane Allah wali aimatil muslimin maring pira-pira imami umat Islam wa amatihim lan wong umume muslimin iku wajibatun wajib wa nasihatu nasihat kepada Allah dan seterusnya itu wajib. Terus maksudnya nasihat itu apa? Wa nasihatu tawi arane nasihat kama qala kaya oleh dawuh sapa Abu Sulaiman Al-Busta. Sapa Abu Sulaiman Al-Busta. An-nasihatu tawi nasihat iku kalimatun kalimat yu'abbaru kang den ungkapaken apa biha kalimah an jumlati iradatil khairi saking kumpulan ngarepaken bagus lil mangsuhi maring wong kang den arepaken bagus apalahu al walai salan ora ana apa kelakuan walaisalan ur'ana sebentar. Walaisalan ur'ana baik. Walaisalan ur'ana iku yumkinu mungkin. Walaisalan ur'ana iku yumkinu mungkin apa ayu abbaro yanto dan ungkapakan anha saking jumlah iradatul khair. Apa bikalimatin kelawan kalimah wahidatin kang siji tahsuruha kang ringkes apa kalimah ing iradatul khair
kang ringkes apa kalimah ing jumlah iradatul khair. Wa makna lan utawi maknane nasiha fil lughati ing dalam lughat iku al ikhlasu murni. Iku al ikhlasu murni. Min qaulihim saking dawe wong Arab. Min qaulihim saking dawe wong Arab Badui ini. Karena bahasa Arab itu sumber pegangannya selain Allah, selain Al-Qur'an dan Sunnah dari orang Badui saat itu, bukan saat sekarang ya. Nah, suatu bersihakan atau bersihakan sapa ingsun al-asala ing madu ai khallastuhu tegese murni akan sapa ingsun ing asal, murni akan sapa ingsun ing asal min syam'ihi saking liline asal, min syam'ihi saking liline asal. Langsung fa nasihatullahi mangko utawi ngarepaken bagus maring Allah taala. Mangko utawi ngarepaken bagus maring Allah taala iku sihatul i'tiqadi benere nekodaken. Iku sihatul i'tiqadi benere nekodaken lahu maring Allah bil wahdaniyati kelawan ngesaaken. Bil wahdaniyati kelawan ngesaaken. Wasfuhu lan nyifati Allah. Wasfuhu lan nyifati Allah bima kelawan sifat huwa kang utawi Allah, huwa kang utawi Allah iku ahluhu ahline ma, iku ahluhu ahline ma. Mensifati Allah dengan yang layak. Maksudnya apa? Muttasafun bi sifat kamaliyah. Allah itu memiliki sifat-sifat yang sempurna. Wa tanzihiha ya. Wa wasfihi, tadi wasfihi ya. Wa wasfihi terus wa tanzihi lan nuciaken Allah. Wa wasfihi lan nuciaken Allah amma saking sifat la yajuzu kang ora wenang apa ma, kang ora wenang apa ma alaihi ngatasé Allah. Dalam akidah kita kenal apa? Sifat-sifat mustahil. Kita harus sucikan Allah dari itu. Wala yalikulan ora patut apa ma, wala yalikulan ora patut apa ma bihi kelawan Allah. Waraghbatu lan demen atau semangat fi muhabbihi ing dalam perkara kang demenaken Allah. Suka melakukan sesuatu yang membuat Allah cinta. Wal bu'du lan ngadohi min musakhotihi atau musakhitihi saking perkara kang benduaken Allah, saking perkara kang benduaken Allah, menjauhi segala hal yang membuat Allah murka kita jauhi. Itu wujud dari apa? Nasihatullah, mengharap baik pada Allah. Wa nasihatulan utawi nasihat li kita bihi maring kitabe Allah iku al imanu iman bihi kelawan al kitabi wal amalan ngamalaken bima kelawan perkara fihi kang tetep ing dalam kitabihi, kang tetep ing dalam kitabihi. Wa tahsinu tilawatihi lan bagusaken bacaane kitabihi, lan bagusaken bacaane kitabihi. Wa takhasyu'u lan merdi khusyuk, lan usaha khusyuk. Takhasyuk itu membuat khusyuk, berupaya untuk khusyuk. Indahu ing dalam nalikane kitabihi, ing dalam nalikane kitabi. Wa ta'azzumu lan merdi-merdi ngagungaken, lan merdi-merdi ngagungaken lahu maring kitabuhu. Wa tafahumu maknahu lan merdi-merdi itu berusaha lan berusaha mahami maknane kitabihi, lan berusaha maknane kitabi. Wa tafaqquhu lan usaha mahami lan ngusaha ngarteni fihi ing dalam kitabihi. Wadzabbu lan nyingkiraken, wadzabbu anhu saking kitabihi min ta'wilil ghalina, saking takwile pira-pira, saking tafsire pira-pira wong kang ngelewati batas.
saking tafsiri pira-pira wong kang nglewati batas, wa ta'nil mulhidina lan kritike atau penacate pira-pira wong kang nyeleweng. Lan penacat itu ejekan kritik yang enggak benar. Lan penacate wong kang pira-pira wong kang nyeleweng. Wa nasihatulan utawi nasihat li rasulihi maring utusane Allah. Nah, ini kita wajib menasihati Rasulullah. Menasihati Rasulullah itu bagaimana maksudnya? Atas diku ngebenerakan binubuwati kelawan olehe dadi nabine Rasul. Wa badlu taati lan ngupayakaken taat atau nyurahaken kemampuan taat, mencurahkan kemampuan taat lahu maring Rasul. Lahu maring Rasul fima ing dalam perkara amaro kang merintah sapa Rasul bihi kelawan ma awianha atau nyegah sapa Rasul anhu saking ma wa nusratuhu lan nulungi Rasul wa nusratuhu lan nulungi Rasul wa himayatuhu lan ngejaga Rasul wa himayatuhu lan ngejaga Rasul hayyan ing dalam tingkah uripe wa mayitan lan ing dalam tingkah wafate wa mayitan ing dalam tingkah wafate. Dan kita berkewajiban menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik sewaktu masih hidup maupun sudah meninggal. Termasuk menjaga jasad beliau dan kediaman beliau, makom beliau. Sabar. Wa ihya sunnati lan ngurip-ngurip sunnahe Rasul. Wa ihya sunnati lan ngurip-ngurip sunnahe Rasul bitolabiha kelawan gelati sunan. Mencari hadis itu bentuk menghidupkan sunnah Rasul. Wa nasyruha lan nyebarakan sunnatihi. Wa nasyruha lan nyebarakan sunnatihi. Wadzabu lan memelihara anha saking sunnatihi. Memeliharanya gimana? Melindunginya dari kepalsuan atau dari kesalahpahaman dalam memahami. Wa takhalluqulan gawi pekerti. Berakhlak, maksudnya takhalluq itu berakhlak bi akhlaki kelawan pira-pira pekertine Rasul. Kelawan pira-pira pekertine Rasul al-karimati kang luhur. Al-karimati kang luhur, berbudi dengan budi pekertinya Rasul yang luhur. Wa adabi lan pira-pira adabi Rasul. Wa adabi lan pira-pira adabi Rasul al-jamilati kang indah. Al-jamilati kang indah. Wa aman nushu lan anapun utawi nasihat li a'immatil muslimina maring pira-pira imami umat Islam iku fata'atuhum naati a'immah iku fata'atuhum naati a'immah fil haqqi ing dalam perkara hak wa ma'unatuhum lan nulungi a'immah fihi ing dalam hak wa amruhum lan merintah a'immah bihi kelawan hak wa tadhkiruhum lan ngingetaken a'immah iyahu ing hak ala ahsani wajhin ing atase paling bagusnya cara. Mengingatkan pemerintah tentang kebenaran itu pun harus pakai cara yang terbaik, sebagaimana Nabi Harun dan Nabi Musa mengingatkan siapa? Fir'aun yang begitu keji dengan kalimat yang lembut. Wa qula lahu qawlan layyina. Katakanlah, ingatkanlah wahai Musa dan Harun, ingatkan ke siapa? Berkatalah ke siapa? Ke Fir'aun dengan qawlan layyina, dengan perkataan yang sopan, yang
lembut. Itu Fir'aun. Lah pemerintahan kita mah enggak sekeji Fir'aun. Maka wajib apa? Juga mengingatkannya dengan cara yang baik. Demo-demo yang bersih. Enggak melarang demo, enggak apa-apa, tapi yang bersih, yang bagus ya. Batambihuhum lan memperingatkan, lan ngingetaken a'immah alama ingatasi perkara ghafalu kang lalai sapa a'immah anu saking ma mengingat wa kutima lan den simpen apa ma wa kutima lan den simpen apa ma anhum saking a'immah min umuril muslimina saking pira-pira urusane urusane umat Islam wa tarkul khuruj lan ora ninggalaken metu alaihim ing atase a'immah. Kita ahlu sunnah wal jamaah pegangan politiknya tidak boleh melawan, memberontak kepada pemerintahan yang sudah sah. Tarkul khuruj, tidak boleh lock out, tidak boleh keluar dari pemerintahan yang sah. Nggak boleh. Wa tadribun nasi, dan manas-manasi menungse, wa ifsadi qulubihim, lan oleh ngerusake pira-pira atine nas alaihim ing atase a'immah, lan ninggalaken ini tarki ya, wa tarkil khuruj wa tarki tadrib ya, wa tarki ifsadi qulubihim. Arabi ulangi lagi, wa tadribin nasi lan ninggalaken manas-manasi menungse, lan ninggalaken manas-manasi menungse, wa ifsadi qulubihim, lan ninggalaken ngerusak pira-pira atine nas alaihim ing atase a'immah. Nah ini ya. Pertama, tidak boleh keluar dari pemerintahan yang sah. Kedua, tidak boleh memprovokasi masyarakat untuk melawan pemerintah. Yang ketiga, tidak boleh membuat hati masyarakat kecewa kepada pemerintah. Itu mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Adapun kalau pemerintah lalai, kita ingatkan dengan baik. Kalau mereka bangsat, jahat, kita ingatkan dengan baik. Nah, sejahat-jahatnya pemerintah nggak bakal sejahat Fir'aun. Sedangkan Fir'aun aja dinasehati dengan perkataan yang halus atas perintah Allah. Apalagi yang sekarang mah jauh lebih baik daripada Fir'aun. Nah, nggak boleh itu. Ini madhabnya siapa? Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan ini tuntutan Rasulullah Shallallahu Alaihi terakhir wanusu utawi nasihat li'amatil wong umumi umat Islam, wong umumi kalangan umumi umat Islam iku irsyaduhum nuduhaken ammah, irsyaduhum nuduhaken ammah ila masalihihim maring pira-pira kebagusane ammah, maring pira-pira kebagusane ammah. Wa ma'unatuhum lan nulungi ammah, wa ma'unatuhum lan nulungi, menolong, membantu ammah fi amri dinihim ing dalam urusan agamane ammah, ing dalam urusan agamane ammah, wa dunyahum lan dunyane ammah bil qauli kelawan ucapan, wal fi'li lan perbuatan, wa tambihu ghafilihim lan ngelingaken, wa tambihu ghafilihim lan ngilingaken wong laline ammah, lan ngilingaken wong laline ammah, wa tabsiru jahilihim lan nyadaraken lan minteraken bela
lan minteraken atau ngisungi weruh wong bodone amah, lan ngisungi weruh memberi pengetahuan kepada orang bodohnya umat Islam. Warafdu muhtajihim, lan ngisungi kebutuhane wong kang butuhe amah. Ngisungi kebutuhane wong kang butuhe amah. Tetangga kita, tetangga desa kita, sesama rakyat Indonesia lagi kesulitan wabah corona, kita bentuk nasihatnya apa? Menolong mereka atau mengingatkan pemerintah. Tetangga kula Pak Kades dereng antuk sumbangan ditolong. Wa satru auratihim, lan nulungi pira-pira lan nutupi pira-pira alane ammah. Nutupi pira-pira alane ammah. Wadaful madari, lan nolak pira-pira madarat. Lan nolak pira-pira madarat anhum saking ammah. Mencegah madarat dari masyarakat umum. Ya sederhana yang mampu kita aja. Semisal katanya bahaya keluar berkumpul, sedangkan tetangga kita harus kerja, kita lihat kok dia kerja nggak pakai masker, kasih aja masker. Itu bentuk apa? Nasihat kita terhadap sesama. Kasih masker. Berapa masker? 5.000 jar ini. Ya apa sih? Ya. Wajal bul manafi lan narik pira-pira manfaat. Wajal bul manafi lan narik pira-pira manfaat ilaihim maring amma tetangga yang putus kerja. Kita punya kenalan kontraktor sebagainya, yuk kerja ning bos kita be yuk. Tolongi mengasih manfaat ke mereka. Itu bentuk apa? Nasihat kita sama muslim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Kurang lebihnya mohon maaf. Semoga kita semua disejahterakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehatakan terus sampai tumbuh semuanya ya. Begitu juga teman-teman yang menyaksikan ini, sahabat-sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.